Fi hadzal majlis wa usulihim wa furu'ihim sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sami-sami ndonga sareng kumin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri samsika wa qamarika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah rahimakumullah. Monggo kula panjenengan sedaya nek ngibadah rasane kaya dibatesi. Gak oleh kumpul balik-balik, ning dindi kudu gawe masker. Nek sembayang gak oleh rapet-rapet. Kudu dijaga jarak. Napa ingkang diatur kalian pemerintah niku sak temene ngekeki kesempatan kula kali panjenengan nambah ibadah dumateng Allah. Kula elingaken mawon supaya kula kali sampean mboten bosen-bosen. Nek kula kali sampean niki ning masjid tetep kudu gawe masker. Kula nggih gawe masker, tapi ini pas ngomong nggih kula copot. Nggih nek mboten kula copot mboten jelas. Kula kali panjenengan niku nggadah kewajiban hablum minan nas wa hablum minallah. Rupane hablum minallah nek kula kali sampean ibadah nglakoni sembayang, poso, sedekah niku hablum minallah. Tapi wonten kula kali panjenengan hablum minan nas. Hablum minan nas niki napa? Njaga kesehatan, keamanan, kebersamaan di dalam lingkungan. Baik lingkungan ibadah atau lingkungan sosial. Termasuk diarani njaga nek kula kali panjenengan niki nggawe masker. Niku termasuk njaga. Lah njaga kula kali sampean nggawe masker niku dugi napa? Dugi penyebaran penyakit. Njaga dugi penyebaran penyakit niki termasuk ibadah sing dalam kategori hablum minan nas. Jadi tidak terasa sampean nggawe masker niku nggih ganjaran. Gak krasa nggih. Sampean tahu nggawe masker terus sampean niati ingsun ibadah, mboten nate. Tapi secara tidak sadar kalau kali panjenengan gawe masker niki termasuk ibadah hablum minan nas. Bayane umpamane sampean niki mboten lara corona tapi sampean lara watuk lek nggawe masker lak tanggane sampean aman. Dengan gawe masker niku berarti kula kali panjenengan njaga lingkungan sekitar kula kali panjenengan tidak tertular penyakit. Niki nggih ibadah. Lah fungsine napa ibadah gawe masker niku? Kula kali panjenengan tanpa disadari barangkali salat kula kali sampean kurang sampurna. Barangkali posone kula kali sampean kurang sampurna. Barangkali ibadah-ibadah kula kali sampean sing lintu mboten sampurna. Kelawan gawe masker dengan hati yang ikhlas, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum, melok aturane pemerintah tanpa sadar masker kula kali panjenengan iki menjadikan sempurnanya ibadah kula kali panjenengan yang lain. Salat sampean dadi sampurna sebab sampean hablum minannas dengan sempurna. Sedekah sampean dadi sempurna sebab sampean gawe masker kelawan hati sing ikhlas. Poso sampean dadi sampurna sebab sampean jaga lingkungan dengan tidak menyebarkan penyakit. Niki termasuk bagian ibadah sing kula kali sampean mboten sadar, masker, hand sanitizer. Nomor loro, wong nggih hand sanitizer, wong gawe masker niku termasuk nderek dawuhe Kanjeng Nabi nek an-nadzafatu minal iman. Nah, melok dawuhe Kanjeng Nabi niki nggih termasuk ibadah. Tanpa disadari sampean cuci tangan niki pun ibadah. Tanpa disadari sampean gawe hand sanitizer mlebu masjid niki termasuk ibadah. Jenengan mboten semerap wau pas teng mergi sama nyekelopo mboten pirsa kotor, hand sanitizer supaya bakterinya hilang. Niki nggih termasuk ibadah. Krana kinten jero masjid sampean kudu salaman. Niki termasuk ibadah. Sehingga kula kali panjenengan gawe masker utawa kula kali panjenengan harus duduk dengan cara menjaga jarak. Ampun hal seperti ini ndadosaken jenengan mengurangi napa jenenge aktivitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sok nang masjid tau. Percuma nang masjid sembayange ya benggang-benggang. Ning omahe padha wae. Ya tetep mboten padha. Nang masjid zaman jamaah lek ndek omah sembayang dhewe. Nang masjid ganjarane 17, lek nang omah ganjarane 1. Mboten padha. Wis aku gak nang masjid kok gawe masker, lek ndek omah lah enak gak maskeran. Ya tetep mboten padha, karena ketika di rumah ibadah untuk sampean sendiri, ketika di masjid ibadah sampean juga untuk orang lain. Lho nilainya pun benten. Gawe masker gak gawe masker, sembayang dhewe mbek sembayang jamaah niku ibadahe pun mboten sami wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi nggih nuwun sewu, sampean nggih masker niku nggih oleh ganjaran. Gak cuman menjaga kesehatan, tapi menjaga keseimbangan antara satu dengan yang lain. Muga-muga mawon oleh ibadah kula kali sampean sing enteng nggih masker regane murah, lah gak nganu kadang-kadang ya gratis dibageni teko masjid. Niki ndadosaken ibadah kula kali panjenengan sampurna wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Salatul janazati. Ai hadza salatul janazati. Utawi iki iku bab nerangaken salat jenazah. Alladzi yajibu, alladzi utawi perkara yajibu kang wajib apa alladzi lil mayyiti maring mayyit iku ghusluhu siji ngedusi mayit wa takfinuhu lan ngafani mayit wassolatu lan nyolati alaihi ing atase mayit wa dafnuhu lan mendem mayit wahya utawi iki iku madzkur iku fardhu kifayatin hukume fardhu kifayah. Tajhizul mayit ngrumat mayit, nyuceni mayit, nyolati mayit sampai mendem mayit niku hukume fardu. Fardu niku ana loro, siji fardu ain, loro fardu kifayah. Fardu ain artine kewajiban bagi masing-masing perorangan, mboten iso ditinggal. Fardu ain contohnya salat 5 waktu niku fardu ain. Salat Jumat niku fardu ain, poso fardu ain. Mboten saged diwakilno niku diarani fardu ain. Nomor loro fardu niku wonten fardu kifayah. Kal fardu kifayah niku napa? Fardu yang bisa diwakilkan kepada satu orang sehingga kewajiban yang lain menjadi gugur. Diarani fardu kifayah. Di antarane sing fardu kifayah niku nek kula kali panjenengan ngrumat mayit. Enek wong mati terus kok gak enek sing ngrumat sampai mayite niku terdolimi, maka setiap mukmin mukallaf di lingkup daerah itu semuanya mendapatkan dosa karena ninggal fardu kifayah. Ketika ada mayit, salah satu di antara mukmin mukallaf melaksanakan kewajiban kefarduan untuk mensucikan sampai dengan menguburkan mayit, satu orang saja yang melakukannya, maka kewajiban satu qaryah atau satu balad ini sudah terwakili oleh satu orang pelaku. Niki diarani fardu kifayah. Tapi kira-kira sampean bayangno ae, ngedusi, ngafani, duduk kuburan sampai gotong mendem mayit nok kuburan terus dilakoni wong siji, kira-kira kelakon ngono. Ya nek Gojek wong siji ya. Lah, makane fardu kifayah dalam hal tajhizul mayit ini akan lebih mudah ketika dilakukan bersama-sama. Di antaranya nopo tajhizul mayit yang wajib dilakukan dan menjadi hukum fardu kifayah. Nomor 1 ghuslu, ngedusi mayit, ngresiki mayit. Nomor 2 wa takfinuhu, ngulesi mayit. Nomor 3 sholatu alaihi, nyolati mayit. Nomor 4 wa dafnuhu, lan mendem mayit. Kanggo mayit mek niki tok, liyane mboten kathik. Dadi sing pertama tiang niki kudu ngresiki mayit utawa ngedusi mayit. Lek ngedusi mayit kinten-kinten tiang setunggal saged. Tapi lek mendem mayit wong siji nggih ngeduke tok ae wis sedina sewengi niku. Nah, makane kudu wong akeh. Lah dos pundi carane kula kali panjenengan ghuslul mayit, ngedusi mayit niku? Ngedusi mayit niku nek mboten tau nggih bingung. Nek mboten nate bingung, ora kaya adus biasa. Tapi ngedusi mayit niku kaya wong adus janabat. Sampeyan nek adus janabat nggih ngoten niku ngedusi mayit. Dari ujung rambut sampai ujung kaki. Tidak boleh terlewatkan bagian kulit manapun yang kemudian tidak terbasuh oleh air. Ghuslul mayyiti utawi ngedusi mayit. Sing pertama yusalu ghuslul mayyiti utawi ngedusi mayit iku yusalu den dusi apa mayit salah samarratin kelawan 3 pira-pira ambalan. Mayit niku didusi. Kenging napa? Sebab wong niki suci tapi dadi najis sebab kematian. Kabeh menungso hayawan niku dadi najis sebab kematian kecuali iwak mbek walang. Nanti kudu disuceni. Termasuk menungso niki nek mati ya kudu didusi. Kudu disuceni, didusi. Ada tiga langkah tiang ngedusi mayitnya. Sing pertama al-ula utawi kang pertama Bisidrin dicampur kelawan kayu godhong widara. Wasaniyatu kaping pindho yaiku kelawan banyu. Wasalisu tawi kang kaping telu iku bikafurin kelawan kapur. Ngedusi mayit niku koyok wong janabat. Wong janabat niku pertama yang dilakukan adalah membersihkan segala bentuk najis yang menempel di tubuh. Koyok kula kali sampean misalnya janabat, terus sampean baul, pipis utawa ghaid, BAB. Sadurunge sampean itu melakukan mandi dalam rangka menghilangkan hadas besar, maka terlebih dahulu harus menghilangkan najis-najis yang menempel di tubuh. Gak cuman baul mek ghaid tok. Misalnya sampean setelah beraktivitas enek najise, maka najis itu harus dibersihkan dulu. Suci dari najis. Karena najis mek hadas niki benten. Nek najis itu dihilangkan dengan air, dengan cara menghilangkan najisnya. Krono ainiyah. Najis niku ainiyah mek hukmiyah. Tapi kalau hadas itu hanya hukmiyah saja, tidak ada ainiyah. Barangkali ada sesuatu yang nempel-nempel yang najis-najis, ini harus dihilangkan. Begitu pula ketika mensucikan mayit, maka yang pertama dilakukan adalah membersihkan najis-najis yang ada di tubuh mayit. Makanya nuwun sewu, ngedusi mayit niku sing pertama kudu dicewoki. Nggih, dicewoki dhisik. Lah cewok niku lek ten mriki bahasane kitab bisidrin kelawan godhong widara, barangkali biyen gorong ana sabun. Ha lek sakniki kalih sabun. Kenging napa kok kalih sabun? Karena membersihkan najis itu harus hilang warnanya, hilang rasanya, dan hilang baunya. Makanya kudu disabuni. Contoh mawon. Nek tangan sampean niki wau mari nuwun sewu, mari berseni najis, sampean berseni mbek banyu tok, sampean ambu, kira-kira sik ana ambune apa ora? Pasti wonten ya. Lek sik ana ambune berarti sik najis. Mangkane kudu gawe sabun. Lek gak gawe sabun kudu betul-betul diberseni sampai ganok warnane, ganok ambune, cara sampean jilat ganok rasane. Baru diarani suci. Kecuali darah. Lek getih niku wonten ruhsoe. Ilang ambune, ilang warnane, ilang rasane. Kadangkala darah niku rasane ilang, ambune ilang, warnane mboten saged ilang. Lek getih niku nemplek nok klambi sampean putih, gak langsung sampean cuci, nggih mesti nempel warnane. Ambun sampean sabun, kadang disabun niku mboten ilang. Ambune gak ono, rasane gak ono, tapi warnane sik ono, kecuali darah. Apabila najis terkena darah dan di antara salah satunya tidak bisa hilang, maka bagi najis darah itu ada keringanan. Maka bagaimana cara mensucikan mayit? Terlebih dahulu sucikan segala bentuk najis sebelum mensucikan hadasnya. Sadurunge diniati ngedusi mayit. Carane yok nopo lek cara modern sakniki? Cara modern bagian-bagian mayit yang memungkinkan ada najis di situ, itu yang pertama kali dibasuh dan kemudian disabun. Nggih, mayit niku biasane kan mlumah lek ngedusi nggih. Begitu mayite mlumah, sing pertama nuwun sewu diwawiki bagian depan kubulnya. Diwawiki, diperuti, kemudian nuwun sewu nek isok niku mayit niku rodok dilungguhno. Mantun wonten wetenge diperut. Supaya ketika ada kencing yang tersisa, kencingnya bisa keluar. Ketika ada kotoran di perut yang tersisa yang harus keluar, itu bisa keluar. Pun ngarep diberseni. Mantun ngonten diiringno. Diiringno mari wetenge di perut itu tadi, otomatis duburnya pasti biasanya mbok sedikit banyak ada kotoran. Ah, itu disiram air pelan-pelan, titik-titik. Ojo digobrot kayak sampean pas sadar ngono. Karena napa? Karena mayit itu kulit yang tersentuh, jangankan kulitnya, bulu yang tumbuh di kulit itu ketika tersentuh maka mayit akan merasakan sakit. Makanya kenging nopo biasanya lek ngresiki niku kali kapas supaya alus. Wis tangane sampean mari ngarit ngresiki mayit, ngene beset kabeh mayit nggih. Diresiki dulu najisnya. Apabila tidak ada luka, maka kemungkinan besar najis itu hanya di bagian dua, gini kubul kali dubur. Bersihkan najis sampai dengan kira-kira logikanya wis gak najise maneh. Baik di bagian depan kubulnya atau di bagian duburnya. Carane nggih diperut titik-titik niku wau. Wetenge di perut cek supaya metu. Tapi biasanya mayit niku nek katene mati, nek cara wong sing mati omahan ngoten niku nggih. Niku biasane mayit niku nek katene mati wis poso. Wis gak ono isine wetenge. Dadi cara di perut ngene gak ono isine. Nggih pun kosong. Diberseni mbek banyu, kemudian disabun untuk menghilangkan bau, rasa dan warnanya. Niki dereng diniati ngedusi mayit lho. Dereng niat ngedus mayit, baru menghilangkan najisnya. Cara umpamane sampean adus janabat niku baru bersih-bersih, gorong nawaitul ghusla liraf'il hadasil akbari dereng. Esik ngresiki najise. Karena ketika sampean mandi janabat kok sik ana najise, janabat sampean mboten dadi. Sama seperti ketika membersihkan mayit. Berseni dulu najisnya di dubur dan kubulnya. Dan bagian-bagian yang kira-kira ada najis atau menghalangi sampainya air ke kulit. Misalnya mayit loro ono tensoplase, ya tensoplase klontok dhisik. Ono lime bersenono dhisik, karena tensoplas, lime tensoplas itu tidak tembus air. Sedangkan mandi hadas besar atau mandi janabat itu semuanya kulit kita harus terbasuh oleh air. Pun, misalnya mayite gak loro, ndak ono tembelane blas. Lek ono tembelane ya kudu diberseni. Tembelane dicopoti baru kemudian dibersihkan. Nek pun resik kabeh kok ternyata masih ada sesuatu najis yang ndak bisa hilang. Contoh misalnya wong mati kecelakaan. Nggih, niku kadang-kadang misalnya keluar darah di telinga, niki nek mboten ditutupi niki terus gede terus metu misalnya. Wis darah niki kan najis nggih. Pun diberseni kupinge, diberseni dubure, kubule pun, tapi nek kupinge sik metu ae, sumpelen karo kapas. Mboten napa karena darurat. Supaya gak mili najise. Setelah najis-najis itu dihilangkan, disabuni, wis gak mambu, wis gak mambu, gak krasa. gak ana warnane, gak krasa niku mboten satus didilat nggih, sikira-kira mawon nggih. Sampeyan mosok tahu aman ngene terus didilat lak mboten tahu. Wis pokoke dibersihni sabun dengan sabun, ketika sudah bau sabun berarti sudah bersih. Sudah ndak ada warnanya, ndak ada baunya, tidak ada rasanya. Setelah dibersihkan tidak ada rasanya, baunya dan warnanya, mayit niki dilumahno malih. Baru disitulah kemudian diniati tajhizul mayyit. Mulai niat ghuslun lil mayyit. Hada. Dugi pundi? Nah, ngedusi mayit niku sunah dugi pundi? Dugi bagian kepala. Biasanya nek ngedusi mayit kan wis pokoke digambyur banyu. Ana banyu sak ember bior. Nggih, makane ngedusi mayit niku paling bagus kalau bisa dengan air mengalir, gawe selang. Nggih, selang. Mulai kepala dulu, sama sunnahnya mayit, ngedusi mayit kali sunnah sampean mandi janabat sama. Mendahulukan kepala bagian kanan, baru bagian kiri kepala. Mayit nggih ngoten, bagian kanan disiram sik sampai rata air bagian kanan, baru bagian kiri. Nek pun sirah niki pun kabeh teles, rambute niku pun kabeh teles, bagian lubang-lubang niki juga sudah basah. Apabila tadi lubang itu ditutup dengan kapas, maka ambil kapasnya dulu, dibasahi dengan air, kemudian tutup lagi dengan kapas. Kalau misalnya ada darah yang mengalir. Sak sampune sebelah kepala niki selesai, baru kemudian membasuh bagian kanan mayit. Bagian kanan, basuh pelan-pelan dari atas ke bawah. Diratakno. Termasuk bagian lempitan-lempitan, kelek, sakang, atau tangan yang sudah terlipat niki dibuka. Aja mek digoyur tok. Niki lek ketutupan ngeten sing kene gak kena banyu. Jadi dibuka tangane. Terus disiram banyu. Bagian lempit-lempitan driji niki nggih disiram banyu sampai ke bawah, sampai kaki. Bagian kanan. Ngeten, misale niki ndase ngeten misale. Nah, bagian kanan terlebih dahulu, kanan. Bagian kanan depan sudah diiringno. Nah, baru bagian belakang sebelah kanan diratakno, keleke, selakange, bagian selempit-selempitan niki diratakno. Ketika sudah diyakini betul rata sebelah kanan, mayit dilumahno maneh, baru dibasuh sebelah kiri. Sebelah kiri atas semua diratakno, diiringno maneh. Nah, baru sebelah belakang kiri sampai ke bawah. Dipastikan semuanya sudah terbasuh. Sunnahnya diulangi sampai 3 kali. Makanya ngedusi mayit niku biasane suwi. Mboten cepet angel ngedusi mayit cepet. Paling mboten ngedusi mayit niku nek dhewean ngono kira-kira ya sak jam ket mari. Ngedusi mayit. Mulai membersihkan. Pun kalau semuanya sudah sampun roto air semua, mulai ujung rambut sampai jerone rambut sampai ujung kaki di paling bawah, berarti proses memandikan mayit sudah selesai. Kok mboten diwudoni? Ngoten nggih. Kok mboten diwudoni padahal biasanya diwudoni lho. Lah niki wau tajhizul mayit kok gak ono wudune. Kenging napa kok gak wudu, umpamane gak diwudoni ora apa-apa. Sebab mayite niki ketika sudah sampean basuh dari atas sampai kaki, niki mayit sudah suci dari hadas besar dan suci dari hadas kecil, sehingga mayit gak butuh wudu. Diwudoni angsal. Angsal. Lek wis marite bersih baru diwudoni. Sami dengan ketika jenengan janabat. Wong janabat niku ketika sampean sudah membersihkan najis, kemudian sampean sunah wudu. Sunah nggih, wudune niku sunah mawon, sunah. Maru sampean adus biur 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 biur, biur roto. Dan dalam keadaan mandi itu jenengan tidak melakukan sesuatu yang membatalkan wudu. Gak ngutik dubur, gak ngutik kubul, gak ngentut, gak ngoyo. Mandi full selesai. Saman gathik wudu, suci dari hadas kecil, suci dari hadas besar. Gampangane ngeten, sampean adus janabat nok pemandian sengkaling. Kolam umpamane nggih. Nah, nyebur. Mari sampean bersih najise, sampean ngejub wing jauh. Nek jero niat ingsun adus gedhe Allah taala. Mentas cet. Pun suci hadas kecil juga suci hadas besar. Mek biayane larang men 20.000. Ngadus wae kok 20.000. Adus kali lah, sulup ndek kali ngono, sak sulupan ngenten mentas. Suci semua. Sudah suci dari hadas besar juga suci dari hadas kecil. Jadi umpamane sampean mayit gak sampean ngudoni, mayite niki mboten batal. Ngertos nggih? Masih tak umpamane sing ngedusi mayit iki mayite lanang sing ngedusi wedok. Sing batali sing urip, sing mati ora batal. Tapi sing sae mayit itu dimandikan oleh orang-orang yang haram dinikah baginya. Anake, bojone, ponakane, nah ngoten niku putune. Orang-orang yang adike, mbakyune, mase, nah, itu yang lebih baik untuk mensucikan mayit. Jangan orang lain nek iso niku. Nggih nek iso. Tapi kadang kan nek gak mudin ngedusi mayit niku gak wani. Gak wani niku sebab ya gak tahu, ya gak tegel. Nah, dan akhirnya ngongkon mudin. Lah nek pun mayit niki wau pun bersih, secara hadasnya sudah selesai, saman kepingin mudoni, saman mudoni, ndak pun juga ndak apa-apa. Mudoni mayit niku. Mantun ngonten dikei banyu kapur, cara sampean kapur barus. Kenging napa, damel napa supaya gak mambu. Lah niku napa bagian ngedusi nggih, tapi bukan bagian wajib. Bagian wajib ngedusi mayit yaitu menyampaikan air ke seluruh tubuh, mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Disiram mawon niku banyu sing kalih kapur niku, siramno. Raine ya gak usah. Awake tok mawon sampai menisor. Nah, diwalik set iso. Baru kemudian diangkat untuk dikafani. Nggih, wa fardu kifayah. Wa yusannu lan den sunataken ayu sala yen to den dusi fi komisin ing dalem klambi kurun wa fi kholwatin lan ing dalem persepen ala murtafiin ing alase panggonan dhuwur. Sunnah memandikan mayit itu mayite udanono tapi ojo di ler. Nanti niki umpamane mayite ten mriki sunah niku mayit niku masih tertutup, ditutupi jarik. Nah, ketika ditutupi jarik ngenten, nek ngedusi aja jarike dibuka. Tangan sampean lebokno nok jarik niki wau. Nah. Ngeten, digobroti nek jero jarik ngeten. Sehingga auratnya mayit ini tidak terlihat oleh siapa? Siapa. Nah, misalnya sampean ngedusi dhewe iki banyu sing ngelucur ya ngene. Lek misale dhewe, lek misale wong loro siji ngedusi, siji nyekel banyune, siji ngresiki. Tapi tetep dalam tangan di dalam jarik niki wau. Baik mayit laki-laki ataupun mayit perempuan. Umpamane malik ya diwalik tetep dalam ditutupi jarik. Kadang-kadang niku nek mayit, nek ngedusi mayit niku jarike jekek ndukur ngene. Tapi mayite keleleran. Hah? Ketok sembarange ngono. Nah niki mboten makruh ngeten iki kan. Mayite isin. Saking gak iso ngomong, cara mayite iso ngomong ngono gak iso ngedusi sampean. Dadi jarike niku ditutupno mayit. Ampun diambang-ambang di ndukure tok ngene. Niki mayite tetep ketok. Nah, cara sampean mensucikan tangane sampean lebokno jerone jarik. Harapannya sampean gak delok aurat yang haram untuk dilihat, pun si mayit juga tidak terlihat auratnya. Barangkali ono sesuatu yang mungkin kudu dicopot, misalnya koyok perban apa segala macam, nah itu darurat dalam keadaan lain nggih. Memang terpaksa harus dicopot. Lek gak didelok, kok keliru dicopot lambene. Dia lak keliru ya. Wah iki perbane kok kene ya, dicopot perbane tok ae. Gak usah terus mayit terus dibuka. Nggih, jadi yang kudu dicopot itu adalah sesuatu yang memang nanti membatasi untuk sampainya air. Isik dalam tutupan. Nomor loro wa fi khalwatin. Nek ngedusi mayit niku aja wong sak kampung malah ngedusi kabeh. Sing ngedusi bener wong papat, Pak. Tapi sing nontok iki wong akeh. Sing nontok niku akeh. Karena apa? Aurat itu kehormatan. Gini isok niku mayit itu dimandikan di tempat yang tertutup. Tertutup misalnya nek omahe gede ya dusono nek jero omah. Aja didusi ning latar. Didusi nang latar baru ditutupi kain ngono sing nginceng akeh. Dadi nek ngedusi dalem lek ngedusi niku di tempat yang sepi. Terus gak usah diumumno, ayo sinten sing melok ngedusi ayo rame-rame, ora ngedusi ngene ya. Nggih mboten. Kecuali Rasulullah, ngoten. Rasulullah nate ngedusi mayit sahabat yang mana rame-rame Rasulullah ngedusi, tapi kali sinten? Kali malaikat. Sing ketok iku Kanjeng Nabi tok, tapi liyane malah malaikat. Sampai Kanjeng Nabi niku gak iso ngadeg jenjit ngene. Krana saking akeh malaikat sing melok ngedusi sahabat. Lek malaikat sing akeh sampean yo gak iso nyegah. Sampean ketekan situ ae wis medeni, pamane akeh. Nggih ketekan situ Israil tok ae sampun-ampun sampean iki. Lah ngedusi mayit dalam keadaan sepi, nek iso ngedusi mayit itu di dalam rumah supaya tidak terlihat oleh orang banyak. Umpamanya di jero omah kok gak iso ya terpaksa di latar atau di tempat yang agak luas tapi ditutup rapet. Nggih, dadi ampun sampai diler-ler. Nomor telu sunai wa ala murtafiin, di tempat yang lebih tinggi. Panggonane sing dukur kenging napa? Supaya cipratane banyu sing nisor gak nyiprat maneh nok mayite. Dadi nek ngedusi mayit niku ning panggonan dhuwur supaya mayite dalam keadaan tetep dalam keadaan suci dari najis. Karena cipratane banyu kan sampean mboten pirsa. Cipratane banyu najis nyiprat maneh nang najise sama nang mayite sampean gak ro. Cipratane banyu yang mustakmal setelah dipakai membersihkan mayit nyiprot maneh nang mayite sampean nggih mboten pirsa. Makanya ngedusi mayit niku kalau bisa dalam keadaan air mengalir dan kemudian dalam posisi yang tinggi. Panggonane kudu rodok dhuwur. Rodok dhuwur. Nek panggonan wis gak usah dhuwur-dhuwur kok nggawe ondo, kan ngedusi mayit nggawe ondo repotnya. Sing rodok dhuwur lah, sakmene kira-kira cipratane gak sak weteng ini ngedusi mayit niku gampang. Nggih pokoke semudah, yang paling mudah bagi orang yang ngedusi mayit sing gampang ya napa? Nggih ngoten niku, kudu ngedusi mayit. Sunnahnya ngedusi mayit. Nggih, wonten pertanyaan untuk memandikan mayit? Oh nggih. Ya itu tadi bagian darurat tadi. Pastikan antisipasinya, kalau misalnya darah yang tidak bisa berhenti, antisipasinya adalah ketika selesai memandikan mayit kemudian harus ditensoplas, ditutupi, disolasi boleh setelah memandikan. Jadi umpamane misalnya tadi telinganya gitu, mari mandikan kupingnya tutupan kapas supaya najisnya tidak keluar. Darah itu najis ketika keluar. Ketika mboten keluar lah mboten najis. Karena menungso niki pancen unsurnya termasuk di dalamnya adalah darah. Tapi getih niki lek jek jero gak metu gak najis. Tapi lek metu dadi najis. Maka ketika mayit pun juga begitu. Darah yang keluar, nah niki najis ya harus dibersihkan. Tapi kalau memang tidak bisa dibersihkan karena ngalir terus, maka disumpeti ya boleh. Wis disumpeti kok sing ngalir ae kafanono kuburan wis. Ngoten. Niku memang wis bagiane ngono. Jadi pun mboten kenek ditutupi maneh aliran darahnya ini, najisnya ini, ya sudah ndak apa-apa. Niku pancen daruratnya begitu. Kayak misalnya nun sewu wanita yang istihadah. Wanita istihadah itu ketika mau melakukan sholat, maka dia harus membersihkan darah yang keluar dulu. Darah metu diberseni langsung wudhu langsung ditutup. Oke, diberseni langsung ditutup langsung wudhu langsung sholat. Ketika ternyata dalam sholat kok dia masih keluar, laksanakan terus sholatnya karena itu adalah istihadah yang tidak bisa dicegah keluar darahnya. Sama dengan mayit, kadung dikafani kok jek ngembes darah jarno. Iku kuburan. Ngoten. Kecuali orang yang mati dalam keadaan syahid perang fisabilillah, mereka tidak dimandikan dan dikafani dengan pakaian perangnya yang mengalir darah, karena darahnya itu menjadi saksi di hadapan Allah bahwa dia adalah syahid fiddin. Ngoten nggih. Paham nggih? Ngedusi mayit ngoten niku nggih. Dadi ojo dibuka, mayite niku ditutupi kain utawa ditutupi sewek. Terus diberseni dalam keadaan sepi, ojo ngundang wong akeh. Panggonane rada dhuwur. Nomor loro, takfinul mayyiti. Ya utawi iki iku utawi nerangaken tata carane ngafani mayit. Yusannu den sunataken apa takfinuhu ngafani mayit bisalah silafaifa kelawan telu piro-piro lapis. Wal mar'atu utawi mayit wadon iku biizarin kelawan sarung sewek wa khimarin lan